ya. Jadi kalau suwun sampean enggak usah pesimis. Memahami Quran itu bisa. Kalau kita tidak bisa detail kayak ulama, setidaknya bisa secara dialeke umume wong. Nggih kula balen, dialeke umume wong. Dialeke umume wong misale ngaten contoh sing paling gampang. Wong iku nak kawin, terus pegatan. Niku nak sedurunge pegatan itu dikeloni, dijima lah kamane di hubungan intim. Misale malam sakniki malam napa? Senin nggih. Zaid malam Senin masih menggauli istrinya. Rumono nggih, Zaid malam Senin masih menggauli napa? Istrinya. Dijima hubungan intim. Lalah esuk itu pekerangan, esuk itu tukaran. Tukaran ekstrim terus pegatan. Nggih, pegatan. Setelah pegatan kata Allah wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Kalau dia masih haid, perempuan tadi masih haid, misalnya Siti lah, itu dia harus iddah sampai 3 kali masa suci. Kita tidak paham sirinya seperti itu, tapi kita tahu secara dialek sosial. Secara dialek sosial itu gampang. Kalau orang kok haid, berarti bukti tidak hamil. Padahal kalau 3 kali masa suci berarti minimal dia ngalami 2 kali masa haid. Haid pertama membuktikan tidak hamil, haid kedua membuktikan meyakinkan tidak hamil. Sehingga setelah itu dilalui iddahnya selesai. Dan ketika menikahi orang lain, maka kalau ada anak pasti anaknya suami kedua. Karena suami pertama jelas-jelas jimae ora dadi. Buktine berkali-kali haid. Paham sih maksud? Paham ya? Minimal kowe paham, misalnya raro artine Quran jelimet minimal kowe paham duduk perkarane iddah adalah membebaskan rahim dari pengaruh sperma suami pertama. Nah tapi nek ora paham blas kan yo sakake Quran terus nerangno jebule. Apa paham? Paham sih? Bukan ulama lah ya termasuk sifatnya Quran kan wa kitabim mubin. Nah ya Quran sing memberi penjelasan. Berarti khotib yang bersuara memperdengarkan. Soal hakikate ya ora mesti paham. Lane wa kitabim mubin demi Quran yang memberi penjelasan. Apa semuanya terus jadi jelas? Enggak kan, tapi Quran tetap berstatus memberi penjelasan. Lane kula ulama jeng ben ketemu pangeran mau kepengin ibadah ngeten iki. Kalau tahajud ya ora yakin ditampa selain arang-arang. Kalau mau kepinginnya ketemu pangeran, nak Allah nyifati kitab mubin menjelaskan, ya aku sebagai ulama, sebagai umat Rasulullah kepingin duwe amal menjelaskan. Itu tadi kalau baleni malih. Kalau Anda tidak paham detail sebagaimana fahamnya ulama, minimal kowe roh. Logika sing dibangun Al-Qur'an, hujjah. Ya aku mau malam iku jek dijima. Esok tukaran, atau 2 hari lagi tukaran, jenenge wong urip. Tukaran sampai cerai. Kan potensi bahwa mani tadi jadi. Ternyata berkali-kali haid sampai 3 kali, berarti maninya tidak jadi. Kalau tidak jadi ngalami 3 kali masa suci, berarti iddahnya selesai. Nah, sama takut, anak mani ini jadi Gus, berarti iddahnya nunggu kelahiran. Karena setelah lahir berarti rahimnya bersih. Berarti mani yang ini jadi dan anak ini anaknya suami pertama. Setelah lahir dia kawin. Ya nanti kalau punya anak berarti anaknya suami kedua. Lah kita paham, logika sosialnya paham. Tujuan iddah adalah suami kedua kalau menjima atau hubungan intim jelas-jelas anaknya suami kedua. Sekarang andai kan tidak ada iddah. Malam Senin dijima ambek Zaid. Esok Siti dipegat. Malam Selasa dirabi bakar, dijimak meneh. Isuke pegatan meneh. Malam ke-3 rabi meneh. Terus ususe ndak anak-anake sapa jajal? Muni anake sing pertama ya rawan ra dadi, anake kedua ra ketiga, kan gak jelas. Terus kita takok, lho kok DNA Gus? Kowe kesuwen agama kok ana ngentesi DNA barang. Agama ku mau bingung ben jelas baru atur rahim ada iddah. Enggak ada napa? Lah iku maksude Quran dadi. Mulane kula nate roh berita nggih, orang medis Israel. Itu ada yang masuk Islam gara-gara kagum teori iddah. Memang dia membuktikan betapa detailnya Islam masalah nasab. Kok apike koyo ngono Islam. Wong Israel ada yang Yahudi. Dia tuh kagum sama aturan apa? Iddah.
Ya mergo wau iddah itu jelas Kang, kalau min dzawatil haid, kalau yang masih haid iddahnya 3 kali masa suci. Berarti mengalami 2 kali napa? Haid. Mulane can nom-nom nganggo hubungan kebablasan jebule pacare ora haid susah, berarti bukti dadi meteng, tapi nek jek haid seneng berarti ndak meteng. Nah, kita secara sosial meskipun dari medis tahu bahwa haid itu bukti tidak apa? Hamil. Nah, berarti suami istri yang malamnya menjima, tapi setelah beberapa hari kok haid. Nah, berarti iddahnya pakai haid. Yaitu wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasataku. Nah, nanti kok terbukti hamil misalnya, ya berarti iddahnya wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadna hamlahun. Kalau yang hamil berarti iddahnya nunggu napa? Nunggu napa? Kelahiran. Difaham gitu, terus ojo sampai wong terus ra paham Quran blas. Saking blase nganti iddah ya ora roh, wis repot. Mulane kula mek kawin mut'ah gak seneng. Kawin mut'ah iku kawin sing nganggo waktu. Aku mending ngene, umpama ana iddahe lumayan, ndak gelem no. Wong wedok-wedok sing dikawin mut'ah teng Bogor, teng pundi beberapa daerah sing teng TV-TV niku, sing kampung Arab niku. Niku kan kawin iddah itu kan kawin dengan tempo tertentu. Yo gayane yo ana naib mudin nggih sing tengene TV-TV niku. Mudin dikawekno, misale wong Arab teko wedi zina tapi kepengin ngrasakno wong wedok. Niku kan terus carane dikawin. Dikawin 2 wulan khen, terus sing Arabe mulai. Lha iku gelem iddah ta ora lho cah wedok iku. Engko nang lagi 2 dina ana sing gelem yo. Kira-kira gelem iddah ta ora ngomong. Wah, ya kesuwen kan nak gelem iddah. Dan nak gelem iddah lumayan nggih. Lho iddah rata-rata kan meh 3 wulan. Lah iya misale mut'ah 1 bulan mulai. Sing lanange lho mulai. Tapi saya yakin mut'ah ndak boleh lho, tapi cerita mut'ah aku wis ora oleh. Wis ora oleh duwe kesalahan tambah iddah. Kalau ulang lagi, mut'ah itu jelas ndak boleh. Mus keyakinan ulama ahli sunnah sak dunya iku mut'ah itu ndak boleh. Kalau alasannya wis dikawin, apa perempuan-perempuan ku siap ketika lanangane balene ngarap lagi seminggu misalnya, terus ana wong lanang teko. Kira-kira dikawinnya gelem ta ora? Cek aku takok. Kira-kira apa? Purun dari Mustafa gelem. Lah kita ora ono. Lah nek purun berarti kan nikah sah harusnya setelah dicerai kan? Iddah kan? Kalau iddah kan minimal 3 bulan. 3 kali masa suci anggap aja kira-kira 3 bulan. Gelem kira-kira nganggur 3 wulan ana sing. Lah kuwatir ku meneh fatale meneh pas Arab balikne Mekah jebule lali ra megat. Mergo eman dekne wah kok enak ora tak bekata. Menengae mulai ngono ae. Bojone sapa nak misale gak megat. Enggak jawab ae lho iki latihan hukum. Nah ra megat iki bojone sing Arab mau. Gua sering ngger delok TV ngoten esuk-esuk. Daerah kula kan parek sarang, parek sedan, patah lan tiyang alim. Kenapa semulang ke madrasah mesti dijagungan? Wis pundi Gus? Kepengen tapi kok takok ya ora hukume Gus. Ya mesti diskusi nek iku nek arape terus lali gak megat iku terus piye? Ya nek megat ya jek bojone sing balik mau ora megat. Rafa pengadilan ra iso ora ono. Cara kowe piye? Sesuai dengan Allah Gus kok mikir ngono dhewe ra mikir mesti ngono. Rata-rata. Kono sing kelon enak ra mikir kene kono apa? Mikir aja. Ora melok kelon ya wis. Lah ya sebetulnya iddah itu solusi. Solusi supaya tidak terjadi ikhtilatil ansab, supaya nasab itu tidak campur. Mulane kula ndelok nabi njen luar biasa. Sing mari rusak nikah mergo nikah ra kepengin diturunan. Mulane kula tambah iman. Kula iman ainul yakin, hakul yakin. Nek Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kula yakin ainul yakin. Saiki ku nikah mari rusak. Kaya nikah sing teng Bogor sing teng TV-TV niku. Niku pancen piye-piye nak wani nikah yo wanita nasalu Kang tanakahu. Tanasalu jeneng Nabi hebat. Dari awal Nabi ngendikan wis akeh nak nikah yo nang duwe anak. Piye-piye rusak ruwet iku ana wong nikah tapi ra kepengin duwe anak. Nggih mboten. Merubet lah kang ngomong kepengin. Lah iya Nabi nak ngendikan kan nurut tanakahu tanasalu. Kowe nak nikah yo nang dia.
Baru kayak dia anak kan ikatannya jelas terus gak ruwet. Tapi nak mau kelon-kelon tok senajan to razino kan terus nak terlantar terus nyusul. Misalnya sing Arab balik terus urung megat. Kowe muni bojone sapa? Ditelepon nomornya wis genti. Kowe coba bayangno gampang padha bulete lho, Kang. Si Arab iki mau yo bulet sing tukang ngono mbok telepon terus nomornya wis. Mosok misalnya mesti nikah, golekne sik ning Arab. Golek itu bekas lah cepet tak rapi. Talek nikah, ora ono taleke, ora ono sing maca. Nek nikah resmi kan enak jika dalam 3 bulan apa piro? Piro? 3 bulan menam. Sing biasa diwaca lho talek. Nambah. Jika 6 bulan tidak memberi nafkah lahir dan batin lahir dok. Lahir batin ya. Maka terjadi satu perceraian dan uangnya disumbangkan ya. Disumbangkan negara. Kulo nu sering dipeseni Mbah Mun dibagi kiai alim-alim. Kulo kan saiki kiai sering nikahno santri, kadang sing lanang ora santri, kadang iku kiai-kiai senengane mari santrine ngene. Jong kon anake ngongkon maca taklek. Rasa waca. Jenenge santri kadang ra di dhuwit kesuwi. Dadi nek gak nafakoi sakmono pekatan wah repot. Ya kadang kita rabi ra di dhuwit kan suwi, nek 6 wulan ra iso nafakoi. Terus otomatis cerai rak santri kehilangan bojo kabeh. Iya ta ora? Lah kadang tapi ra iso nafakoi dhuwit lah kan iso nafakoi batin. Lho nek wis kesuwen dikumpuli ya moh kan. Berarti akhirnya kan dohir dan rata-rata do ora oleh. Dadi engger naibe rata-rata naik itu mereka nu santri dadi enak. Mun ambek kula salaman ya do nyucup dadi ya penak. Gus ni santri jenengan maca taklek ta ora? Gak aneh-aneh kula. Aku celeng terus ini. Perkarane ku mau santri kadang pertama rabi kan oleh ra di dhuwit kan suwi kan kadang melarat nanti 3 tahun ke depan. Kadang berlanjut ini. Bukan ini pengalaman berlanjut. Wah, nah itu terus taklek. Tapi kadang gak iso nafakoi kan tetap jima. Berarti nafakoi batin. Masalahnya nek wis nemen ya ora gelem pisan kan berarti zahir batin. Nah, mriki diwaca gak rata-rata. Ki maca dhisik, Mas. Mboten ya? Ya apik cara kula, apik wis. Ten awang-awam kula setuju maca. Potongan minggat-minggat teng Malaysia, teng ngene cara kula kan maca. Kula anggar kon ngawetno santri, ambek entuk wong awam, sing wedok santri. Potongane raine ra jelas tak kon maca taklek. Wis. Perkarane sekali hilang setahun katut wedokane Malaysia wis jelas berarti jatuh talak. Satu. Kula nganti sakniki super ngono disewani tiyang Gus anak kula niku wedok, sakniki sing lanang teng Malaysia. Mboten megat tapi nggih mboten nafakoi Gus. Niku sepundi. Riyen mau taklek mboten, mau wah gampil lak maca taklek. Nah IP tak telepon rapak selesai. Hakime kula ya kenal, nah IP ya kenal, cepet wis. Pokoke bangsa sing maca taklek iku cepet. Nah sing maca taklek bingung no. Kon nelpon sik tak telepon kadang. Sopo jenenge sinten ya? Aku Pak, masa Gus wonten apa? Ya bojo mbepeket ora iku ora jelas. Ampun lho Gus. Kira ngajar tenan iku. Oh celek ora mbok apa kok beket. Napa kok iku piye lho Gus Malaysia ya urung mapan jenenge waduh matane apa. Lah yo nang kirimi ben jelas ngene-ngene wah sangel-ngel wong kowe wae. Sene ora melok rabi melok kangelan. Repot kabeh bisa ngomong wis. Lah iya niki entuk barokah wa kitabim mubin. Dadi Quran niku jelasno sampai masalah tolak. Ya tapi ya mubin Quran memberi penjelasan. Tapi apakah mereka menjadi tahu dan jelas? Mulane cara Imam Syafi'i, setiap aturan dibebankan pada pelakunya. Khatib yang khutbah Jumat diwajibkan isma'u arba'in, memperdengarkan orang 40. Meskipun hakikat dari orang 40 kadang tidak dengar karena kadang mereka tidur atau sedang omong-omongan. Ya, mulane beda takbir wa yajibu isma'u arba'in, bukan wa yajibu samaul arba'in. Jadi yang wajib itu khatib memperdengarkan. Bukan kok orang 40 semuanya dengar. Wes repot kang dadi ulama. Ampun bener sampean wis ramilih dadi ulama. Ampun bener banget iku. Ruwet dadi ulama.
Falam aja mongko semangsane nekani sapa Musa ha ing nar nudia mongko den undang apa ngene anburika bi anburika. Yen to den berkahi barokah wa tekse berkahi sapa Allah wa taala man ing wong finnari kang ing dalem nar. Musa tegese Musa manon wong haulaha kang seputar anar. Ail malaikatu tegese malaikat, awil aksu tos wali. Wa barokati lafat barokah ya ta'adda mutaaddi apa lafat barokah bi nafsi lan awak dhewe ne lafat barokah. Wa bil harfi lan mutaaddi lan huruf. Wa yuqaddaru lan den kira-kira ana ba'da fi sausi lafat fi apa makanun lafat makanun. Dadi burika man sing finnar fi makanin nar. Maksudnya kan angel kan. Nabi Musa iku wong sing diberkahi. Wong sing diberkahi maknane kan Musa. Musa iku dari Quran, dawuh Quran man finnar wong sing ning jero geni kan gak mungkin maksudnya jero geni. Tapi man sing fi makanin nar, manusia yang ada di kawasan atau area api. Jadi wayukot daru ba'da fi apa napa makan. Maksudnya fi makanin nar. Jadi orang yang di kawasan atau di area api, ora kok orang yang di dalam api. Ono Imam Suyuti, maksudnya gaduh. Jane ora usah ngono ya wong paham. Nah, wong dekne ku rada suudzon kuwatir wong ra paham dadi akhire malah nerang. Ngono kok diterangno le babah, ngono ngenyek wong maksudku. Ya kabeh wong nak ngomong ngoten kan. Misale sampean cacili adus-adus ning ndi ning jeding. Adus ning ndi ning gak mesti adus ning jeding mosok adus ning jero jeding ya biasa ngono. Kaya ngoten niku kan ya kabeh omongan konten niku. Makan di mana? Di rumah makan. Mosok rumah makan. Maksudnya mosok rumah kok apa? Makan. Oh ya ana wong fanatik ngono, niliki sapa? Niliki ruhen ning rumah sakit. Mosok rumah sakit. Ya ora ana rumah kanggo menampung orang sakit. Mosok ngomong ngono kok. Rumah makan diprotes, rumah sakit diprotes. Ono rumah kok sakit. Penting rumah yang menampung orang sakit. Akhirnya dia nak cara jadi reporter berita bingung. Kecelakaan dan sekarang ditampung di rumah tempat orang sakit. Karena rumah sakit salah gitu. Di rumah yang menampung. Dan ketika dia lapar, dia ke rumah yang menjual makanan. Bergodek ini menghindari rumah makan. Ano-ano Imam Suyuti. Ngono kok terang. No. Ada ulama itu saya naik di wilayah suudzon wong ra paham. Wa subhanahu wa ilan maha suci Allah. Rabbil alamin kang pangerani sak alam kabeh. Min jumlati ma setengah sangi jumlah perkara nudia kang den nidakno kang diundang napa ma. Wa ma'ana uta maknane wa subhanahu wa rabbil alamin iku tanzihu. Iku bersihna Allah taala minasu saking elek. Ya Musa innahu anawwahul azizul hakim. Ya Musa hi Musa innahu innas sya'na isya'na sa'an niku alwaqi sesuatu sing terjadi saiki Musa kowe tak kei wahyu ana uta ingsun iku Allahu al-aziz zat sing menangan maksudnya ora ono sing ngalahno al-hakim zat sing bijak wa alam wa